Kamu, ayo
ngenteni mundur ning mayu ajimu tansah sumimpon jroning kalbu deku sumo pepu campu Thank you.
Oh,
mong tatapmu bisa kali rata hatiku. Ya oh.
Thank you.
Oh.
Masalah mau melotrak-melotrak wae ngarep nganu larasan.
Rapopo ngerti nak aku dong atuh sate aku. Kula gawa sabun kok. Aman. Nggih. Monggo. Janjane kowe nang ati. Gelagatmu sajak yo priyani. Atiku sujana. Kowe kencan karo wanita liya. Waris budaya. Yeah.
raka nomor lu se Bandung selatan di satu koyo sing positif mas. Dangdut mas, pae pae pae, sawai titelai, minggu nangga jati bay, jati elek ratuwe, lebih. Mana dah? Tarik terus,
iki terus ula. Ula. Kok nek njaluk ula rasa wae, Mas. Golek layatan sik. Gah golek layatan sik. Kancamu jenenge sapa? Jagat. Oh. Wee. Bagus ta. Mbah, engko ulone rasah tok ya, Mbah. Rasah ulone ning kandang ana. Mosok sang grup pentas ning kene ulone metu terus. Tak go aja. Jati duwe kancae. Dan
sana. Bareng kamu memang ente kadang-kadang ya. Jadi, kau ngapain? Kek kono golek layatan. Ha-o, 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 ha-o. Oh yeah. Lagi. Oh, oh iyo. Dadi kok iso nyeklimek lho. Dadi aku dingo ngomong barang. Lah tau nit, Mbah. Ya, oh iya iya. Walah. Kowe dilora ti. Wah, dilora. Ciri tapi. Apa? Apa Bagi loro lo. Iya sing buat gawe kene kono mung kali ngene ce. Oh ala. Ora bae lan yo ora. Nek Mbah, nek mikir Mbah, tak tembange Mbah. Oh kowe maju Mbah. Rene lo. Arep diguyang iki lo. Ora. Jare kok nyanyi. Jare kok nyanyi. Yo. Mau kan kita
Aris
Gusti moko enggal anto sule wong sing bisa ateni sirate Kowe wis citra aduh Gusti.